Nyadong jauh ora Bu. Lungguh. Sikra kang balatu mingel preng campo samya ngedali ratatet wileteng kodot dawang gung manguntang niti benjang sangaji mijel atinya ngadali wuwus terus Surawilaka kaya buta singa ragil pasti jonggo danyo mangambak boyo Yayi Prabu Duryudana ingkang raka wangga nyadong dawuh Yayi sampun kepareng medal saking Singgil Ndarawati mboten nderekaken tindakipun Koko Prabu Bedhasena lajeng kados pundi Yayi? Oh, kandha begeduk manyar-manyar gamana kapul ngarepet gandal bintu tekisa. Hawala sumorante hak-hong. Kayu grawang ditegar nguwang. Andeng-andeng cedhak pipi nek dipandeng marak ati. Andeng-andeng cedhak irong nek dipandeng malah tansaya gawe bingung. Andeng-andeng cerak lambe kuwi sing pancen larang regane. Dos pundi nggar? Dawuhipun Kang Raka Ndarawati dos pundi nggar? Kula nggih nyadong dawuh nggih. Dos pundi dawuhipun Rakamu Ndarawati? Koko Prabu nyadong dawuh Prabu. Nadyan to ingkang rayi ngrancang kencana pun Dewa Bantala nyadong dawuh Prabu. Koko Dipati Karna. Kula Yayi. Menapa dene Paman Durna? Kula nggar. So Paman Sengguni. Wonten ingkang ngadhawuh kalenggan menika kula mila mboten nderekaken Koko Prabu Bathara Kresna. Nanging kula sampun nampi pangendikanipun Koko Prabu lampahipun gayuh kanugrahan. Lajeng kados pundi? Katerangan kula kedah nglampahi tapa brata nepsuraga. Sesirik mboten kenging beta rowang. Tegese mboten kenging beta kanca, kula kedah namung badan sepata. Mapanipun wonten madyaning wana manut dhateng pengangen-angen kula. Kalenggan punika kula nyuwun supados sedaya caket dhateng kula. Kakang Dipati Karna, panjenengan kula pitados kepareng ngluruki wonten negari Ngamarta. Wigatosipun kalenggan punika Ngamarta wonten ingkang nglenggahi Nalindra saking manca negari dipun rebat. Jalaran Pandhawa nedheng murca.
timbulipun Pandhawa menawi nyuwun negari Ngamarta dipun lilakaken nanging kedah Ngastina sawetahipun dados Purbawasisa kula. Dados menika mangke Anggil Prabu bidal namung piyambakan boten buta rowang, boten. Kula boten dipun kanthi. Dinten menika kula boten merlokaken paman Sengkuni. Iya. Tingge kengkenan, Ger. Nek betah napa unjukan napa-napa raten warung niku kula saged ngaten. Mboten kenging. Jalare menika kedah cegah dahar, cegah ngunjuk. Waduh, laminipun ngantos dumugi 100 dinten. 100 dalu. Nggih mugi-mugi kula nuwun kiyat nggih. Jalaran adatipun Anggil Prabu menika nyakara ati mbah dendha menapa ingkang dipun kersakaken wonten gek menika kedah nglampahi. Ingkang awrat menika mboten kepok singgul kalih wanita la menika. Ning dos pundi malih wong menika kula kedah nglampahi kados ngaten. Menika cocok kalian ngelmu kula, Nger. Menawi mamung ngaten menika kula jane badhe bantur ngaten menika wonten ngasanipun Anggil Prabu nanging kula ajrih. Nah menawi Anggil Kresna ingkang dawuhaken rak lajeng mantep raosipun Anggil Prabu Duryudana nek ngaten. Dados kula nganthi para Kurawa sak cekapipun mrepeki negari Ngamarta nyuwun negari Ngamarta mekaten. Yai Diwantala. Kula Prabu. Kowe durung suwe dadi kadangipun Kakang Katana lelabuhamu. Melu ngrebut negara Ngamarta. Oh, nggih dateng sriya. Mangke kula nderek nyengkuyung keparingipun Kowe Prabu, kula ingkang dados kekuatan ngrebat negari Ngamarta. Ya, nek pancen ing mengkone kelakon, mengko aku budidaya Ngamarta tak paringake marang jeneng para Syadi. Matur sembah. Menawi katen Yai, sowang-sowangan kula namung saged nderek nuwun mugi-mugi panjenenganipun Yai Prabu Duryudana saged kasembadan. Kula nggih nderek nuwun nggih, Nger. Mugi panjenenganipun Anggil Prabu Duryudana saged kasembadan. Kula nggih nderek nuwun. Kula nggih nderek nuwun. Mugi Koko Prabu kiyat mboten gepok singgul kalian wanita. Ya Duryudana Dursasana adiku. Wis pamujimu tak jaluk Yai Dewa Bantul ingkang atus-atus kowe.
Narendra mbek marwa sengsang mangkiat gurda katekabeng Rika sang binarwasa Trimasura ana mitambuh tekabing pamyat wang nyaosaken pangabekti kula kunjuk Raden Setyaki wis ngerti marang jenengku kowe Dewa Pamungkas. Sampun asmanipun Raden Setyaki menika mboten namung Raden Setyaki, Wresiniwira, Padmanegara, Tambak Yuda, Bima Kunthing ra nggih ta? Ya pancen mengkono. Bekti kula kunjuk Tak tampa. ingkang kula anti-anti wonten mriki sinuwun Prabu Kresna. Nanging kenging menapa kok lajeng Raden Setyaki ingkang mrepeki dhateng Dewa Pamungkas? Aku pinangka wakile Koko Prabu Bathara Kresna. Wah, matur nuwun. Dados ingkang mbabaraken maknanipun kaca paesan ing mangke Raden Setyaki kula cadhong maknanipun kaca paesan enggal Raden Setyaki mbabaraken Aja tak anggap aku pinangka wakile Koko Prabu Kresna iki sedya mbabarake ngelmu maknane kaca paesan. Lah pripun? Nanging supaya ngundurke marang kowe. Ngundurke kula pripun? Tegese kowe dianggep peteng ana Ndhurawati. Mula kowe prayoga bali. Jalaran kalenggan iki Koko Prabu nedeng menggalake murcane para kadang Pandhawa. Kowe dianggep bebarung sinang bareng laku. Gawe peteng jagat iki Koko Prabu Bathara Kresna bali. Lho lah mboten kok nggih. Nek kula bali kula ngeman asmanipun Sinuwun Ndhurawati. Jalaran Sinuwun Ndhurawati rikala semanten dawaken dhateng kula pinuju lenggasine waka. Ratu niku nek dawuh ora kena wola-wali. Kamangka ngendikanipun rikala semanten kula kadawan ngantos wonten ing mriki nampi babaraning ilmu. Ngaten. Dados nek kula terus bali, wah awon sanget asmanipun Sinuwun Ndhurawati. Gelem bali ora? Menawi kula mboten purun wangsul dados pundi? Lah apa kelakon tak ruda peksa dening aku. Lang-langing driya mangungkung kandhuan limang yayalena. Yayalena tanandang kandhin. Kula mboten damel bribi ing perkawis lho niki. Dadi kula niki ora gawe perkara. Dados tetep kula mboten badhe wangsul nadyan to ing mangke rinuda peksa Dibantangan dening aku. menawi saged monggo dipun tibaken astanipun Raden Setyaki.
atus supaya ngundurke Dewa Pamungkas. Waduh. Ketiwasan Koko Prabu. Ketiwasan kok piye? Kasunyatan Dewa Pamungkas menika digdaya sekti Mandraguna. Kula dawuh mundur mboten purun lajeng kula sedya mara tangan nanging duna dungkap dumawahing tangan kula. Gampilipun kula mboten saged nyenggol angganipun Dewa Pamungkas. Welah talah. Si Adi ora bisa ngepok senggol Dewa Pamungkas mboten. Dados kula namung ngantem angin. Kakang Dawa maju wah mboten mawon sinuwun. Kula niku nek kerengan ora iso nyenggol jan ora marem. Kamangka nyenggol karo ora padha le mbayar lah niku. Wis ora nyenggol bayar. Pun terima mboten mawon. Kon njur ngelokro ora nyenggol bayar kok getun, anggenipun mboten getun dos wong nyenggol wae ora kok bayar. Ya semene saka perpekane dhewe Dewa Pamungkas. Dewa Pamungkas wonten ingkang adhawa sinuwun. Keterangan kono Ndorowati mung arep pamer kasudibyan kanuragane ya. Seneng pikirmu, bungah atimu, bisa gawe wiwirange Dimas Setyaki. Lho makariyan wong kula menika mboten damel bribing perkawis. Kula nyenggol nggih mboten. Gawe perkara nggih mboten. Cobi to dipun penggalih. Ingkang gawe perkara niku sinten? Rikala wonten setunggal sinuwun dawuh punapa? Dewa Pamungkas nggonku mbabarke ngelmu ana madyaning alun-alun. Lah menika kenging menapa dawuh Setyaki kan ngundurke Dewa Pamungkas. Monggo sinuwun keparengga lajeng mbabaraken ngelmi maknanipun kaca pawesan. Badhe kula cadhong tangan kalih kula. Tak jarwani. Ora sadenging titah bisa nampa babaraning ilmu maknane kaca paesan. Mula tak anggap kowe ora sak terpe nampa ilmu maknane kaca paesan. Mula bali ya. Wah, lah mboten. Ingkang dipun gega menika ngendikanipun sinuwun suwau ajeng rikalanipun sinuwun lenggah siniwaka. Dawuhipun dos pundi? Lah apa kelakon ingsun tegel kelawan jeneng sira. Lah monggo mawon. Tampana senjata cakra mati dening aku matur sembah nuwun. Kula tampi mboten badhe tedeng aling-aling. Dada kula ngalaken sinuwun. Menawi kula mangke ketaman senjata cakra temtu lajeng kula tekaning pati. Nanging kalokane sapa sing ketaman senjata cakra iku bakal lebur dosa lupute. Kamangka kula niku wah dosa kula niku gedhe sanget. Tenan dosa kula niku jan wah. Malah matur nuwun nek kula mati kok saking senjata cakra. Njur dosa kula ilang wenganing Wiwaratama kula iso ngengake korine swarga tundha sanga. Wih lah malah gedhuwuren sing dadi aturmu. Tampan ana senjata cakra. Kocap kacarita sedya namakaken Kyai Sanjata Cakra Nata Ndorowati. Wal saking astanipun
Nata Ndrawati njeng Kyai Sanjata Cakra boten namani Dewa Pamungkas nanging malah wangsul wonten pagedhanganing pusaka Ndrawati nandhang wirang Prabu Kresna ya lumajar kabijung dening Dewa Pamungkas. Sirdinon langening pamyat busana maneka warna renggeng Kencana Ratna Bandera layu kumiter sinan pandres sing Serna kumaraning wiyat mantian gumlebeteng Dojo Srubrasta kayu pang keprapal puspita anjrah ing siti Ron mawara katyubing angin kukilabu barasu mebar ulung-ulung sami kendang rusaken alit pateng sulayah candrane pidogagaden tidak gajah labet kaprabawan sulabawaniro Raden Setyaki ingkang kepareng anyobi kasudibyanipun Dewa Pamungkas awis saking kasudibyanipun Dewa Pamungkas wekasan Raden Setyaki kya mundur nandhang wirang semantun iki Nata Ndrawati Prabu Kresna nadyanto
kepareng nglepasaken Sanjata Cakra. Prandiri Sanjata Cakra datan purun. Namayangganipun Dewa Pamungkas kapur wangsul wonten pagedhoaning Pusaka Ndrawati. Griya kami gilan saknanika nata Ndrawati griya lumajar kabijeng dening Dewa Pamungkas. Oh, to. Sinegeg gento kang kocapa nahan kang lagi bijung binujung. Kang pinaka sabding carita ingkang masih ninggil papan anggo siji caritane ewuh lamun to sinarenga. Datan kadi gemalering nagari Ngamarta. Sang Natamuda lenggah dampar negari Ngamarta kawistara mawa Kumara candrané. Om Dwi Makandha diwicalan kalih Makandha perangan saged winastan adegan kaping kalih datan kadi gemelaring nagari Ngamarta. La sinten ingkang kepareng ngembat awatang awutung ngejum gombolorot wonten negari Ngamarta rikalenggan punika kepareng aji juluk Prabu Jaka Amikukuh. Kepareng ngawontenaken pasukan agung kahadhep Kadangya Taruna ingkang kawistara Hamarikelu ingkang kekasih Raden Jayaprasta. Raden Jayaprasta mengkeraken Kadangya Werda mungging Sang Nata ingkang kekasih Raden Rajabali. Rajabali mengkeraken praptanya Raden Gatotkaca Satriya Pringgondani. Raden Gatotkaca mengkeraken Piswanira Sanggiya kang Ngarasawan. Rep sidan permanem tan ana bae lang alisik. Lapit Sang Nata dereng kepareng lucitaning driya ingkang kawijil ing lisan. Oh
irem kembang popong ratebang rerayungan lumelengkung tumalung rumambat ing liyan wes semukan mawuraras Ewang sukma mangedulini wong sekaring brulanggeng Dimas Jaya Prasta wonten ingkang adhawuh Koko Prabu menapa dene Kang Mas Raja Bali wae ana apa Yai Prabu nyimbali marang kakangmu aku suh Kang Mas Prabu Anom Rembyat Mojo iya kados pundi Yai kepareng enggal angandika pramila kalenggan punika Kang Mas Raja Bali sedaya para kadang wasan tebih kula awi saged saya kula raketake jalaran iya namung sedaya para kadang punika ingkang saged kula ajak ngembat awat-awut ngejum Gumbala Ruwet wonten pepanggihan punika mangke Kang Mas Raja Bali wae le dialah katon kok sing tok pikir abot banget tak parengake Yai Prabu gak ngendika wae Yai apa sing dadi peteng atimu babarno karo pun kakang lan kabeh para kadang-kadang mbok menawa mengko bisa gawe dedamar apa kang dadi peteng ing atimu Yai kula nuwun inggih ingkang dadosaken peteng manah lumputun wonten sanes kejaya mung sita wangsiting Bathara rikalanipun trihari ingkang kapengker pinuju wanci Madyaratri ingkang rayi nampi sita wangsiting Bathara tata tititan termanggen kula ngembat awatang-awut ngejung Gumbala Ruwet wonten negaring Amarta menawi dipun ayomi dening Kyai Semar Badranaya miwah sedaya putra-putranipun ingkang kaping kalih kedah ing mangke saged nggayuh kanugrahaning Bathara ingkang sinebat Wahyu Gadrinten menika ingkang dadosaken peteng manah kula Kang Mas Raja Bali wae lha dialah aja dienggo peteng ya perkara kuwi tumrap Raja Bali perkara sing enteng ngono merga apa sedeng Yai Prabu kuwi jumeneng nata ngembat awat-awut ngejung Gumbala Ruwet ana ing Amarta durung suwe wae para kawula kabeh ora ana sing kuciwa tegese nggonmu ngasta bawat negara Ngamarta tanpa beda sinuwun Prabu Puntadewa asih sesaming dumadya berbudi balaksana dene bab sarana-sarana niku mengko gampang karben adikku Jayaprasra mengko karo aku pisan tumuju ana ing Karang Kabulutan mboyong marang Kaki Semar dene bab Wahyu Gadrinten mengko sing budidaya aku dene mengko Raden Gatotkaca njaga katentremaning praja Ngamarta wis kuwi cetha gampang tumrap aku
Lenglenging driya mangun mangkung kanduan rimang nyayah lena tanandang kandhen ong lamun tan tulusa tan tulusa mengkundyah utama sang nata muda wuwu sing rerepa dereng ngantos purna nggih pirembakan sang nata prabu Jaka Amikukuh ngewasang jaring para kadang ya praptanira nata wangga Prabu Karna cipta rengganira paman Arya Sengkuni wonten ingkang adhawuh nggih estu leres paman ngamarta wonten ingkang nglenggahi mekaten monggo enggal minggah tinggil ngamarta suwawi paman sesarengan minggah tinggil ngamarta paman anjrahing kang puspitorum kasiliring samirana amrit sekar gadung gungas sekar gandanyorum Ewang sukma mangadilinuwi ingkang kalenggan punika rawuh wonten negaring Amarta mboten sisih pandulu kula kados sinuwun ngwangga inggih sinuwun Prabu Karna keparenga kula ngaturaken pambagya Punakrawira Harja rawuh paduka sinuwun Prabu Karna jagat dewa Bathara Paman Arya wonten ingkang adhawuh waskita ing paningal Nalendra mriku sampun ngertos dhateng kula anggih mboten mokal anggir Karna menika sajuganing ratu ya wis kalukok nek kalih kula pun ngerti ngoten ya
cetha nek waskita ing paningal. Semantun ugi Sang Patih Harya Sengkuni, Sang Patih Harya Suman ngaturaken pambagya para krami. Edan jenengku cilik barang ngerti. Ya merga saka pamujimu praptaku ora nemu sambikala. Pamujimu praptaku ning Ngamarta ora nemu sambikala Swijapa. Syukur bija sewu. Kawistara semengko pangawak Bajara wonten wigatos punapa sinuwun Prabu Karna. Dadekno kawruhananmu. Nganggo dasar apa ing mengkone kowe wani lungguh dampar Ngamarta? Kejaba iku aku sedya mendhet desa. Banjur kowe kepareng gelar jejuluk sapa? Kula pun Joko Amikukuh. Prabu Joko Amikukuh, kula nuwun inggih. Kowe teko kene iku wong Bingkanani. Ora sak trepe lamun to lungguh dampar ana ing Ngamarta. Upama Pandhawa iku tekaning pati, aku iki sedulure tuwa. Sing pancen wenang gumanti nata ana ing Ngamarta. Mula kang saka iku gelem ora gelem kalenggane tak suwun. Kowe lereh keprabon. Ngamarta sedya tak cekel. Sing cetha Ngamarta iku tanggung jawabku. Ora kena wong Bingkanani murba negara Ngamarta. Jaja muntap ler kenetap netra kocak ngundarandir. Sumengko jaja bang mawinga-winga wengis. Yai Joko Amikukuh kang agung pamengkumu aku ora tak timbali maju. Inggih Kang Mas Raja Bali. Eman-eman nek kowe kok rembugan karo kaya ngene iki. Rembugan kok ora nganggo didasar. Kang agung pamengkumu aku ora iso basa Prabu Karna. Aku mbagekke slamet tekamu ana ing Goro Ngamarta lan kowe Patih Sengkuni. Ya nadyan ora genep tata kramamu ora apa-apa. Ora nemu sambikala Swijapa praptaku ning negara Ngamarta. Ya ora ana Swijapa. Kowe sapa? Aku sedulure tuwa. Aku bebeteng Ngamarta kalenggan iki. Jenengku Raja Bali. Kowe Raja Bali? Karepmu apa? Maju ning ngarepanku. Kowe mau ngendikake lamun to upama Pandhawa tekaning pati. Kowe karo ndemok dadamu iki sedulure tuwa sing wenang gumanti. Bener kowe iki sedulure tuwa, ning sejatine kowe ora tanggung jawab, ora tau ngayomi karo dulur-dulurmu nom. Merga apa? Merga kowe iku wis dikemuli derajat pangkat bayar sing akeh ning negara Ngastina. Dadi aku duwe kapercayan tekamu kene iku merga dinuta dening ratumu Prabu Duryudana. Iya apa ora? Ratu Rakanagara. Upama iya. Nah, iki aku sing mepalangi. Ora kena kowe nglengserake keprabon dening Yai Prabu Joko Amikukuh. Kena nek aku wis entek budiku, entek kekuatanku. Arep njajal kadigdayane Prabu Karna sakarepmu ana ngendi papan dununge Bandayuda mlebu ning Babaraja Kenekawat negara Ngamarta tak jajal kadigdayamu dening aku.
Jayaprasa wonten ingkang adhawuh Kang Mas Raja Bali njaluk pamit budal ning Karang Kabulutan. Koko Prabu kula nyuwun pamit sedya ambayongi dhateng Kaki Semar Badranaya para putra. Ya Yai, muga-muga ledhaing karya. Yai Prabu aku ya njaluk pamit, aku tak ngundurke Kurawa. Bar kuwi terus aku arep bebarengan tumuju ning Karang Kabulutan. Inggih Kang Mas Raja Bali ingkang atos-atos sampun ninggal duga lan prayoga. Raden Gatkaca malu metu njaba jaga tentremaning praja. Yai Prabu, nadyan kula nyuwun pamit medal wasilan. Inggih Kang Mas Prabu Anom ingkang atos-atos Kang Mas Prabu Anom Rembyat Mojo. Karna Sidik prawira njurit sigra madeg suraning driya murih jayeng palugon Raja Bali ana apa Prabu Karna? Sawangen mburiku iki para Kurawa padha nganti prajurit segelar sepapan. Kowe mung badan sepata. Lamun bisa tak eman, sumingkira karben mung kodha kami kukuh lengser nggone ngasta bawat negara Ngamarta. Ora iso. Kelakon kowe nglengserake Yai Prabu entek budiku. Mati dening aku tak jajal kadidayangmu.
Kocap kacarita Raden Raja Bali nulataken Prabu Karna para kura ingkang wonten wingkingipun tansaya ngangsek sedya sabiyantu. Saknalika kepareng mantek Aji Sepi Angin dayanipun Aji Sepi Angin lamun wis kawatek saking angganipun Raden Raja Bali mijil maruta ingkang ageng nempuh angganing para Kurawa miwah Prabu Karna. Saknalika para Kurawa bubar maut sami kontal tebih tambuh-tambuh dimawahipun. Bubar maut Kurawa kontal Raden Gatotkaca. Iya Raja Bali. Lah iki ngene Den, aku tak neruske lagu karo Jayaprasta tumuju ning Karang Kebulutan. Ki ana tugas kanggo Raden Gatotkaca. Apa? Ayanku. Kae ana raja teko papan kene, mang aku nek kerengan karo raja kae. Papakno undurno kayu argae peteng ana ngamarta. Mengko aku dhewe sing undurke. Bapak